Rute. Niki wong malah di anu bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kali kerowok niku. Wah anu to. Kerowok ya enek ora. Lah kula ndonga seprono sepene ya mung pengen modot ora modot-modot to. Ya Allah. Kapan hantine? Jajan to sekali tempo ki mangan cagakane. Dadi ben dawa. Piye dadak kok piye yo. Nah, aku malah budak. Tawak-tawakne aku. Aduh ge mriko pinten mawon. Kok kene dipangane muntir kok. Lunga aku lho. Yen tawa rai basane. Lah nggih. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Rai apa? Rai lok. Dadi saben wong itu ndemok. Mas aku balang sandal iki. Lah bojone mengko dibalang sandal. Lah mboten enten suruh ki ibarate suruh wonten mawon. Wis sandale anakku to. Wis sandalku. Sandale dheke. Mas Uncek iki jarine Mas Uncek iki wonge gedhe dhuwur kaya iwan le. Ndi Mas Uncek kon rene. Mas Pre. Nek perlu junjungan kowe melu munggah panggung Mas Pre. Wah malah koplok lho. Tapi kene wong bagus, serampat ya, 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 serampat ya. Ya. Loh. Kaya apa tak sae. Rokok Mas Uncek salusi. Lah aku wis seru ngene. Kowe tambah mati. Iya. Ayo kita joget wong bagus kaya apa? Kowe pamit gayane. Oh. Iki lho wong iki. Oh. Tapi Astomik Mas Ucek Astomik iki sing rada lho iki cempala kok ya. Aduh. Selamat malam. Malam. Lho, lah ndoke ning kene kok wis netes. Kene ndok mlebu rene lha kok wis netes ning kene kok ya. Sapa sing nggawa ndok iki Mas aku? Niku lho enten tigan piran-piran kuwi ndok bebek napa ndok apa? Lah marmute kok wis netes. Kok jenenge ndok bebek kok terus tukule marmut lho. Marmut ki marem tur manut ngono lho. Agak ngemut kaya marem tur ngemut. Nah sing dimut apa? Sing dimut niku. Ya aku ndok niku. Niku tandok bebek niku to. Senes ndok puyuh wonten ndok bebek. Yes pokoknya dudu ndok jaran lah, pokoknya ndok anu lah. Selamat malam wong bagus. Selamat malam Pak
Dereng. Kowe kok iso ganteng ngono iki jane ibumu mbiyen ngidam apa to, Mas? Ngidam gori, Pak. Gori iki nek wong kene ora ngerti, gori niku tewel ya. Nggih, nongko. Nah, nongko. Nek cara kulon kan apa nek ngarani? Gori. Nek cara mriki tewel. Oh, ngaten. Lah siji desa siji coro kan ngono. Siji Jus coro niku. ayo cara siji desa siji cara rak ngaten. Nggih. Malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan Dalem Agung Bu Hajah Rumini. Ngaten. Nika, nika. Matur sembah nuwun. Wis pun panggih Bu Rumini. Kula to. Heeh. Dereng. Lho, wayahe panggih sik no. Kono medhun nggih petukan burung ini. Kok panggih kalih Bu Hajah Rumini iki pados manten mawon to? Maksude niku sing kakuan dalem kan perlu jagongan dhisik. Engko hajate apa? Terus perlu sing diomongne ning dhuwur engko apa? Nggih, ngapunten niki wau amargi dugiripun telat. Wong Landat, sing dinggih lung-lungan penonton sampean to dilung-lungne munggah ngene. Nggih enten mriku Aku batin lho, kaya apa bayi kok dijunjung dilung-lungan estafet ngomongke di Pak iki ta kok ya. Dan jenengan ngertos ki amba lho. Niki panggunge kalih jenengan ya. Panggunge ngene jenengan iki ya. Lho lah nek sapa nek ora nek Walah Pak, mbok kaya tangga ki jarake ki ya sing ndak-ndak lho. Yang apa? Jarake dawa-dawane ra ukur kene arep munggah rekosone ram lho. Lho, pancen ngene tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko cekene. Kowe nggawa anda sing rada dawa-dawa jarake, untune rada ombo-ombo. Dadi menune sampean angger munggah nu gantung sak unduse, munggah gantung sak undute. Lah niki wau malah di bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kali kerowok niku. Wah anu to. Kerowok ya enek ora. Lah rumah saku ya. Menika hajat saka sing kanggo dalem Bu Hajah Rumini menika haul. Mugi kentun donga. Kentun donga. Kagem Mbah Haji Marto. Tasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini menika tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Hajah Paniem saestu lepas oparane jembara kubure padang dalane nggih tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Amin. Dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan bagas waras, panjang yuswa, tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh kowe jan pinter, Mas. Aku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono ki kowe ndongakne awakmu dhewe ya mandi. Mboten, Pak. Lho, kok malah ndongake sing ngakuan dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lho, lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mandine? Ya jan ta sekali tempo ki mangan cagakane. Dadi ben dawa. Ngono lho. Napa? Ya dahar cagakane ki ben nyelot dawa rak ngaten. Cagakane pirsa? Kalau cagak kabel kalau. Cagak listrik. Nah, nek nggonmu listrik, lek kene ya listrik. Heeh. Lho kok alim nih tak anim dia. Kulo bahasaku ora cetha ya. Sing baku alhamdulillah seger waras sehat walafiat ya. Sedaya menika mugi pinaringan bagas waras sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, dalem niku awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya Mas Ucek rawuh rene jam. Nganti ta kowe kok malih nyang apa? Kula dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Ngapunten dugi mriki. Kok nyisih rono nyang apa? Mboten napa-napa ten mriku kaget. Nek kotak kono kan penonton dereng tekek lho, aja ning kono lho. Mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono, kuwi ning sing apik to kok ya. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Matur nuwun Pak. Matur nuwun. Gak aku nek salaman karo kono ali-ali ku ilang kok ya. Ala lagi mboten. Njenengan nolake kula kethek. Matur nuwun. Lah. Iki tibake kupinge pilek lho. Tekek. Lah nggih nolake kula tekek.
Matur sembah nuwun nggih Pak. Matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, otok-otok tekek, otok-otok tekek. Suarane malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Nggih, sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh lek lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha kramanto budaya ki tetep ning kene iki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Lho ora maksudku ya pepindhane iki guyub rukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngeten iki nguri-uri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Nah, saiki ora mung Burmini wae, penjan iki saorane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Ya nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Lho, lah piye to? Kudune nyontoni no. Ing ngarsa sum tulodo, ing madya manut karsa, tut muli handayani, kowe kudune wayangan ya. Wayang kuwi derek gadah gawe kok wayangan. Ya digawe-gawe no. Lho digawe-gawe pripun acara napa? Ya sembarang, ulang tahun kenek, ngono kuwi. Walah, wong ulang tahun kok diramek-ramekke nggih jenengan niku. Lah nyang wong apa? umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksude Kan suda. tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, apa sok seneng-seneng. Loh, ya kudune no, aku sudah umur 17, aku sudah umur 40, seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah, kaya bulu ngene iki sedekah. Nggih, Kowe ya wayang ngono, sesuk kok piye dadak kok piye, yo. Nah, aku panah budak. Tawak-tawakne aku. Aduh ge mriko pinten mawon. Kok kene dipangane muntir kok. Lunga aku lho. Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kenek, ora mok suguhi ya tak rasani, kan ngono. Alah, paling yo dipisoi. Rumah aku. Pokok intine tetep nderek bungah mergo Bu Hajah Rumini nggelar pagelaran sore mau ana tausiah, sore mau ana pengajian akbar, ana sing diarani ndonga liwat bidoring kabudayan kaya bengi iki juga. Sore mau liwat agama, Dana rasa. dana ki apa? Dana ki Dana Kasino Indra itu. Dana ki weweh. Weweh ki apa to? Weweh ki Weweh apa paring utawi nyaosi ngono lho. Dan kagem jenengan bakso apa piye diwe caos ki? Genahno to, genahno. Kowe rene iki awake dhewe atur panglipur lho. Apa sing arep mok wehne penonton bengi iki? sinten? Kula lajeng Kowe arep ngowahi apa karo ajeng penonton? nyaosi penonton. Lho, piye to? Lah kula rene golek kok nyaosi yo. Entar rewangi do kono do kene niku kula golek. Ning daleme Bu Hajah Rumini iki ngadepi penonton sakmono kae, apa sing arep mok tokne dingge penonton? Lah napa saji ditokke ora ada apa-apa le. Piye to? Sing arep mok aturne penonton apa wis? Atur keluput, Pak. Lah ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. Lah ngopo? Lah mboten ketok blas lho. Gak aku seragam ireng, malah dikira garangan to. Ya ora kok kaya ngono garang sampean ki cara wayang ngono Arjuna. Wah. Ning Arjuna kedelep endut. Ngono lho genahno se kaya. Aku Si Arjuna musuh buta. Buta rambut geni. buta iki ngawur. Rambut geni aku lek mok rokne ngono aku kudu kayang aku. Boten sah kayang. Kalau wingi kayang malah kaya gajah lho kok. Lah ora cetok. Pokoknya malam hari ini atur panglipur sinambi gayengke swasana. Leres. Tak goleke kanca ya. Sinten? Nah, iki jajal Mbak Krisnia. Nah, ini sebelum Mbak Elisa, Krisnia ben jumeneng sik. Krisnia. Goleki pesinden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero guwa garbane keng ibu. Bayok. Tasih wonten ngendut niku. Lah lahir ki lumrahe bayi nangis, dhek lahir ura-ura. Ini, terotak. Oh.
pisanane dikeki ge pemanasan ki. Yo sing cilik-cilik sik kok piye lho. Lah iki yo sitoke pisanan gedine ra ukur. Wah iya. Lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku ki nglahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake presiden sing ora gemen-gemen. Nggih. Lah tak deni bocah lencir-lencir cilik-cilik. Ayo Kaya krese. kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho. Pirang bobote pirang kintal? Ayo pirang kintal ya kuwi sampean. Ukure ora kintal, ukure ton. Oh iya. Apa yo dirayu petuk wong wedok kuwi. Wong lumrah jamae wong lanang petuk wong wedok wis ginaris ngono. Ngerayu pripun lho kahanan kados ngeten lho. Umpame jenengan mlaku mriko. Lah mang mlaku aku nang burine. Lho, dikira kebong letong to. Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe ngletongne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Rasane lho. Ya paling ora rada sangar titik badak, ngono rada sangar. Badak masaku. Dirayu to Mas dirayu. Nganggo. Aja sing cantik-cantik sing cilik-cilik dirayu. Sekali tempung kerayu. Nyapa kok iso musapi ngene sampean ngiler. Heeh, sampean ngiler. Sampean ngiler. Ngiler. Ih, tak balas kok. Ih. Bisa dibalas. Lah piye? Aku arep balas jakute ya kaget to. Ayo. Hei. Ora cetha kok ya. Lah nopo? Ya janggut to kok ya. Janggut. Lah iya. Loh, ini kan lah tekan tapi ya. Maksudnya janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono. Wong ki enek raine. Iki rai ngono lho. Maca kowe wis langsung dibetot mike. Mike langsung dibetot. Ya. Kudune dijawil, disawang raine, pasuryan utawa rai basane. Lah nggih. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Rai apa? Rai lok. Dadi saben wong itu ndemok ngono lho. Nah, ngene kan ya kita piye. Apa? Nyang apa? Mboten napa-napa. Nyapa. Jatuh kalau itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Malah bledosno. Ngoreken masaku jajal dirayu, jajal kaya ngapa lek mung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnya karo bawa seweneng dhek anggar petuk bawa ngono. Woi, dadah Mas bawa mrene ngono. Nah, sembarang manut sampean dandang kula kenek mangkon Kan kenek. ada 2 sejoli. Nah. Sejoli? Heeh. Kowe jone aku line ngono. Ya. Aku gede kamu li. Ya cilik. Iki ketoke kowe ya demen wong wedok ketoke kok ya. Elek-elek ngene iki ya normal lho Pak rumasane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Matur wis wis nek kirana to Mbak. Ngene Upama kelakon sampean duwe bojo Krisnya iki mok tukokne apa? Sampeyan tukokne apa, Mok Mas? tukokne apa? tak tuwake bego. Nyapa kok bego? Lah witene aku gotong ra kuat kali bego. Lek arep ngajak di bego dikolong ngono. Angger arep karonse lho. Tak ge bego. Heeh, dibego. Terus Lah sing kok sakire kowe dibego bingung golek lho nek ndi iki. Uncek nek ndi tibake dhek keplites. Keplites. Kamu kan bego cepet. Motor berarti. Mas aku. Nenonan lo kuwi oleh. Ayo. Duk wong lemu. Lemu tur ayu, dirah lemune. Wong ki jujur wae, apa enenge? Ora sok hapus-hapus. Wong lemu Kan wanita lek dijujuri kan enggak mau. Dirayu tau maune Sebut. wanita itu. senenge dihapusi ngono kowe. Dihapusi tapi yang manis-manis. Di alembono. Oh. Wong wedok ki wajibe dijunjung.
Dijunjung, Mas. Junjungan. Iya, Mas. Dijunjung wanita itu. Pak, Apa to? Bang bayake. Lah mosok kula junjung ngeten iki lho. Lho apa ya Dijunjung cukup. ini loh, Mas. Piye, Mbak? Wis tak coblok tak sowablok. Dijunjung ini ngono loh. Bisa, junjung ngono ora apa-apa kaya ember. Iki janggutku lho. Nek entuk-entuk arepan. Ora apa-apa kaya menyo. Ora apa-apa kepiye? Ora penak to aku. Oh, piye? Dian. Terus kowe srisik tis, alus lho kowe joget kan pinter. Aku. Ya. Jane ati. Kaya ngene joget. Guru joget. Wah, iya. Jogetnya kaya ulo dumung ya, Pak. Loh, Maksudnya kocap ulone iki arep mangan kodhok ngono. Kodoke sih, Dan. Lah sapa sing ning ngono kok ya? Aku. Aku. Terus Kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah Yayi. Garwanipun Kakang. oh iki yang gleleng iki ya. Ali. Bojone setia kok nek wong akeh kok ya. Garwanipun Kakang Yayi. Cih, Mas. Wah, Wanita utama. Alus. iya. Cih, Mas. Ngono ki bodine iki bangkane nawon kemit. Ngono ki Iki apa ya nawon kemit sawang to? Loh, temok. Loh, enek ginggiane to. Kenapa nawon kebun? Oh, iya. Apa nek Nyapa? kowe iki piyayi paling sombong dhewe ya kowe iki. Lho sombong piye to? Lah ngopo lho kentol dadak mbok ketok-ketokke. Ngopo kentol kok mbok kaya kene iki lho. Kuwi lengen. Heh, Lengen. lengen to? Lah rumah kamu apa kaya? Wah, kentolku karo kene gedhe kene. Ih, Hi. ih. Wah. Iki lek pomo ijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak. Tipon Kang Mas. Enten taman Kang Mas. Ngopar neng taman. Yo, delok-delok. Tris, kowe jan kaya ndolani Dani ngono. Kecil loh, Mas. Kecil. Mas aku. Yang apa? Dek, Apa? ngerti kahanane to. Ada apa sayang? Pacangamu ki tenaga rikih. Ora kok mbok ngenak-ngenekke obat abitke. Aku kan gembira, aku kan seneng. Ya seneng-seneng apa dilus-lus apa piye kok. Ibu Ya, dilus-lus. obat abitke. Oh, dilus-lus. Injek Kang Mas. Ripon Kang Mas. Wes. Ripon. Wes. Ripon. Aku gak rangkepan risik. Masa gak rangkep? Kok malah dibuka lho ora cetha kaya. Teri aku. Loro dikapa-kapake skeri to. Lah iki jenenge carane masalah kriye GR kaya. Kaya Ngene wong nandang asmara. Diteko kene meneh to iki mau. Kok bali rene meneh iki lho. ya ora apa-apa asmarane dobel kok. Apa ta waku dewe Wis aja ditabrak kaya ya kan ibarate Iya. manten temu ngoten nika kan mlaku kan lumrahe manten temu biasanya balang-balangan suruh. Semu balangan apa? Balangan apa nek karo presnya? Ayo apa-apa Kok kaduan balang sih ngono. Nah, kok balang sandal iki? Lah bojone mok dibalang sandal. lah mboten enten suruh ki ibarate suruh wonten mawon Bisa ndale anakku to. di sendalku iki Sandale dheke kaya. di sendalku dhewe Ayo dipalarke.
naneno tung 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 seng. Ya, Pripun? lha pokoke engko palaran seng. Seng. Heeh. Gosong ta kowe? Ora. Iku Tung seng lho kaya kobong lho. enggak, dhek mek ora ngadus dadi sang sang ora mek gosong tok seng iki. Seng. Aku. Oe. Ya apa? Lah kowe ngene. Oh ngene. Ora lho, kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu. Pripun? Ora Betul aja dipalarke kono wis sik aku ya sing ngene to. Siap-siap. Ben gagahan kowe tatane dadi wong lanang sing gagah. Nggih. Do dewa. Do dewa. Sawo. Ora gelot kaya kowe dadi wanita kan. Lho, merak ati, mekar kaya merak. Oh, besok kapan katakan uripe bejo. lan wong Ayu. lagi luwih ayu Oh, jejer asu. Tama no nakodo tanpa perahu sasat darat dan solo Oh, nyidam sari mas moro iki menyilih dandang kula. Nggih. Tembangnya apa, Mbak? Mbak Kris. Nangis sakjroning iki pundutan ya, pundutan iki. nggih niku enten Ah, piye? Piye lagune piye? Anu cek nangis aku wis iso, ora samok warai wis iso. Nangis sakjroning atiku ngono ta? Injih. Piye piye? nangis Wis iso ora samok warai ngopo to kaya. ah ngono takok nyopo kok suwe-suwe kaya entit to jenengan takok Aku rada sak kakange titik ngono lho. kakange titik Adike kan tit, kakange. entut Nah, ngono lho. Sing makseng lho. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggalku. Apa sliramu ora krasa? Sambat karo sapa. Tak suwun rina lan wengi. Lino nang wengi rondo. Muga Gusti ngijabahi sangatan Anggonku lali. bisa kumpul koyo putih-putih. jaranan jarane jaran peci jaranan jaranan Taun ana wingi ana wong ayu. Taun ana pinten ana tak anteni. Ana ngendi? Pucuking tresno. Kekasane. Katon-katon sliramu. Pam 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 pam.
ninggal katresnan. Heeh, mriki pun kanca-kanca. Menika saking anu iki, Mas Gawer kalian Mas Tul ki saka Pare.